Ken, Mas Akbar dia omong-omongan. Lah. Ayang Akbar. Iya. Yang Akbar. Ken tekono to Ken? Kok meneng ae lho. Hong ilahing Hawik nam hastu nama sidam sidi sekaring buwana langgeng Muga rahayu sagung tumuwuh putra siswaku kulup nggir Narayana kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Rama Panemban Begawan Padmanaba amiji dumateng kula pun Narayana mboten langkung sembah pangabekti kula konjuk sahandap cenela paduka sangadi Panemban. Yoh Narayana, wis ndak tampa Ruhanana nggir. Jeneng sira Narayana mono mujudake satriya ingkang dadi calon pengawakaning Sang Hyang Wisnu, dewaning kabagyan kang ndarbeni jejibahan memayu hayuning jagat. Sarta melu angreksa marang katentremaning bawana. Sang Hyang Wisnu hanitis marang satriya lamun kahanan jagat raya wis murak-marik angkara murka sangsaya ndrebala. Aduh Rama Panemban, manut pamawas kula ala lan becik bungah lan susah angkara lan utama nista lan suci ingkang kagelar wonten jagat menika awit keparengipun Hyang Agung. Lajeng pedah menapa para satriya kinendandani risaking jagat mongko sedaya ingkang ginelar menika awit saking keparengipun Hyang Nasa. Narayana ya senadyan kabeh lelakon kang dumadi ana ing jagat iki pancen wis kinudrat dening pangeran, nanging manungsa mono diwajibake nindakake dharma jumbuh kelawan sesanggemane dhewe-dhewe. Nyuwun pangapunten. Narayana menika kadhapuk dados satriya ingkang dharmanipun nyirnakaken sinten kemawon ingkang tumindak culika. Mongko tiyang ingkang hambekipun culika menika inggih kalebet titahipun Gusti. Dados menawi kula mejahi tiyang ingkang hambek angkara murka, sami kemawon kula nyahak kalian adiling kudrat. Jer tiyang hambek nista Budi Candala katitahaken wonten Janaloka menika awit saking keparengipun Pangeran Rama Panemban. Iya, bener Narayana. Apa to sebabe pangeran nitahake titah kang hambek angkara murka? Ya awit ing pamrih satriya kang utama ingkang supaya ambrasta. Mula Gusti banjur nyipta manungsa sing wujude hambeke utama tanpa beda kaya jeneng sira muridku Narayana. Menawi mekaten pangeran nitahaken manungsa menika supados cecongkrahan lan ngagengaken ing raos memungsuhan. Ateges raos gething lan sengit menika boten dosa Rama Panemban. Narayana, piwulang suci apa wae mesti nuntun marang umat supaya nggedhekake rasa welas lan asih. Welas asih marang sasama. Tegese pangeran ora seneng yen weruh umate padha kagubel rasa serik, drengki lan srehi. Rama Panemban, menawi jejiban kula kedah ambrasta angkara murka, tegesipun Narayana kedah memungsuhan sarta anggadhahi raos serik dumateng mungsuh kula. Narayana, lamun manungsa darbe rasa serik lan rasa memungsuhan padha karo wani mungsuhi marang Gusti kang nyipta jagat. Kok saya kodeng raos sing manah kula? Cetha menawi paduka Rama Panemban namung badhe bebingung dumateng raos kawula. Narayana, rasa kodeng lan bingung bakal musna lamun to panjenengan ingsun
wis tetunggalan marang jeneng sira Narayana. Tangeh lamun saged manunggal raos lan batos menawi paduka cukeng Narayana kenceng ngugemi dumateng beneripun piyambak Rama Panembahan. Pandito hakaryo wangsit pindo kumbang ajabing bawang susuh ngangin ngending gone miwang kaliying kenggung aduh nyuwun pangapunten Rama Panembahan. Dene kula cukeng ngugemi dumateng pamanggih kula muridku Narayana. Ya kanthi kahanan iki kita dadi ngerti lamun bener kuwi yektine mung siji. Bener kuwi yektine ora mung siji nanging gumantung saka ngendi wonge anggone nyawang. Tak ambali. Kita dadi ngerti lamun to bener kuwi ora mung siji nanging gumantung saka ngendi anggone nyawang. Rama Panembahan mawas kawontenan menika saged teliti menawi ngambah saindenging tlatah tanpa bedak-bedakaken awon lan sae, asor lan luhur Rama Panembahan. Narayana iku bisa luhur maneh lamun jeneng sira Narayana bisa dadi kiblating bebrayan. Lan saged langkung permati lamun to saged damel sengsem ayem lan asrine gesang Narayana. Kabeh kang wis rinembuk iki bisa genep ing dharma. Lamun to bisa ambesmi angkara murka. Nyuwun pangapunten. Menapa sedaya ingkang sampun karembak menika saged kangge srana memayu hayuning jagat duh Rama Panembahan Narayana. Kabeh lamun tumus ing ati lan kababaring pakarti yekti bisa murakabi sagung dumati. Lajeng pucak ing dharma lan jejibahan kula menika mapan wonten pundi Rama Panembahan Narayana? Sumbering kadarman yekti mapan ana tepa tuladha. Yen kabeh para titah dadi tepa tuladha tumrap awake dhewe, tumrap kulawarga, munggahe para bebrayan agung. Jagat iki anane mung hayu lan rahayu. Mula Narayana panjenengan ingsun wis nglantarake piandel minangka sipat kandel ingkang sinebut senjata cakra baswara lan panah Kyai Kesawa. Senjata cakra gunane kanggo ambrasta sukertaning jagat memalaning bumi. Parandene panah Kyai Kesawa ingkang mapan ana rikmamu. Lamun tombok gepok singgol jeneng sira bakal bisa mbledhos dadi brahala sak gunung. Sejatine maksih kurang siji pusaka kang durung kita tampa. Ya kuwi wujude kembang ingaranan kembang Wijaya Kusuma. Kang gunane bisa kanggo ngusadani wong kang lara, nguripake wong kang mati sak njabaning garis pesti. Nanging kembang Wijaya Kusuma mau durung titi wancine kita tampa. Besok lamun Narayana wis nampa kanugrahan jumeneng dadi ratu mimpin para kawula ya ing kono kembang Wijaya Kusuma mau bakale bisa jeneng kita regem. Lan supaya madhep kang sarta mantep jeneng sira Narayana netepi marang dharma iki. Ing ripalungguhan iki wengakna panca indriyamu tatanen rasamu. Pun Rama Begawan Padmanaba ingkang bakal tetunggalan jiwa anumpal keli manunggal dadi sawiji marang jeneng sira Narayana.
asor lan pacaring Abantuk wahyuning Allah Kya tumilah mangolah ilmu bangkit mikat arah mangukut kukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepiha wawas ora-ora ning atunggil jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara tinemune jebul guruku Begawan Padmanaba Muna panjil maning Sang Hyang Wisnu ketitik panjenengane wis kasembadan tetunggalan marang jiwaku ya ta ya Narayana ndarbene kewajiban kang ora enteng yaiku kinen rumeksa rahayuning jagat saisine mongko manut dawuhing Sang Adi Panemban apik-apike manungsa mono lamun bisa dadi patuladan tumrap diri pribadi keluarga bebrayan munggahe negara lan jagat saisine kabar ingkang sumebar pawarta kang wis warata dina sakmengko negaraku negara Mandura dedrek bumi negara Mandura lagi horeg ya merga saka pakartine Ngadipati Sengkapura Baswara Kangsa ingkang ubal marang kamurkan lan kanistan lamun ta Kangsa dewa wegah nampa wewarah nampik pitutur becik enda marang piwulang utama mbok menawa Narayana ingkang dadi lantaran minangka dutaning adil bakal ambrasta sukertaning jagat Mandura sing disalirani dening Adipati Kangsa Dewa. Tak tekati nganggo tekad satriya tanah Jawa. Tekad satriya tanah Jawa muga-muga negaraku bumi Mandura tansah manggih hayu lan rahayu. Bersama
Salah satu hiya. Kaya kumpulan saneli Sanggup karena jalan bebas Kaya mentari bagus Geser jarak sejati Ada nyangkut Matur nuwun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu dhewe limbu. Ana dawuhmu apa, Mak? Ana dawuhmu apa? Nganggo leren dinggo unjal ambekan ya, Nok. Ya, Perkara lakon Banjaran Narayana mengko kena ditutukne sak rampunge season limbukan. Ning sing baku aku karo kowe kang dadi minangka wakile kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Heeh. Ngaturake apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Mangkono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Luwih dhisik anakku limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng mengucapkan lan mengungkapkan rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono sing wis malembarake keberkahan, malembarake wujude kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul ana ing kene manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki, Nok. Wah, mangkono ya, Mak. Syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku. Dawing pangeran lumantar kitab suci la ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabil syadid. Werdine apa maknane apa? Sok sapa sing seneng syukur marang nikmatku sayekti bakal tak tambah. Lan sapa sing kufur ora gelem nyukuri marang nikmat peparingku maka umat sing ora gelem nyukuri nikmate pangeran sing kufur karo nikmate pangeran bakale nampa bebendu kang gegirisi. Ngono. Mula syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing wigati ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Lah banjur iki kelir ginelar gamelan dijeber kempul digantung iki jane nek adicara apa to, Mak? Jagong manten. Oh iya. Jagong manten ning digawake wayang karo gamelan. Oh ngono. Iya, sing dadi manten sapa? Sing dadi manten kuwi ora ana liya. Nuwun inggih menika ya kancaku saangkatan. Ya saangkatan kabeh nok iki. Oh ngono. Ya kuwi Mas Bima Cahya Kuncara sarjana seni. Ngono. Putrane Bapak Sutiya lan Ibu Endang Sayekti. Mijil saka Wonogiri sukses. Ya. Terus Mas Bima melawan ya kuwi Mbak Sri Wahyuni sarjana seni magister seni. Wah ya. Putrine Bapak Sadiyu lan Ibu Siti Rokayah sing saka kene Sokibul Hajat saka dusun Jati Kampir Desa Banaran Wetan Kecamatan Bagor. Ngono ya, Mak. Akad nikah wis digelar mau awan. Sabtu 30 Mei 2026. Ayo. Luar biasa adicara ana ing bengi iki. Luar biasa. Senadyan awake dhewe iki itungane nggur mbecek jagong ning kancane dhewe ning ya aku Kang Sarta kanca-kanca sanggar seni Astabrata ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk keluargane Mbak Sri Wahyuni, kunjuk keluargane Bapak Sadiyu lan Ibu Siti Rokayah, kang wis gelem nyambati
paring bot repot karo awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata. Bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur warga masyarakat ana ing Jati Kampir kene tasakuran pernikahan. Oh iya ya Mak iya. Luar biasa no. Iya, ana tetembungan akeh dulur akeh rejeki. Akeh dulur akeh rejeki ya. Sik kuwi lho surate wis neka-neka lho. Wah aku iki jayan tenan. Sambatane wis nampa surat 5 lho iki Mang. Iki 1, 2, 3, 4, 5. Ya jian tenan. Ya. Ya engko diwaca siji-siji, Heeh. Sing baku, Nduk, piye? Iki Mbak Sri iki wis pranyata dulure akeh. Oh, dulure akeh. Hikmahe wong duwe dulur akeh kuwi ana tetembungan akeh dulur akeh rejeki. Rejeki kuwi aja mung diitung nganggo bondo. Iya. Rejeki kuwi ora mung diitung nganggo omah sing magrong-magrong, ora kena diukur nganggo tetumpakan sing apik. Oh, rejeki ora mung kuwi. Kanca sing akeh kuwi ya rejeki saka pangeran. Oh, duwe kanca akeh, duwe dulur akeh kuwi ya klebu syukur kang sarta nikmat paweweh saka pangeran. Buktine ya kuwi Mbak Sri Wahyuni, Mas Bima Cahya Kuncara, dulure akeh, kancane akeh. Ing pamrih nek rabi iso disengkuyung karo kanca kancane dhewe. Weh ngono. Sing jumangkah sing kumrambyah kanca kancane dhewe. Kesehatan kuwi ya nikmat peparing saka Gusti Allah. Sing aku karo kowe wajib untuk mensyukuri. Ngono ya Mak. Pinaringan ati sing ayem, pikiran sing tentrem ku ya nikmat saka pangeran. Sing aku karo kowe wajib untuk mensyukuri. Ngono. Dadi ora mung diitung perkara bondo. Rejeki kuwi ora kena diukur nganggo omah sing magrong-magrong. Rejeki kuwi ora kena diukur nganggo tetumpakan sing apik. Ora ana. Merga wong urip kuwi jernyatane wiwit biyen nganti saiki tak titeni. Wong urip ki sawang sinawang no. Oh iya, Malah cocok kadang kala wong sing duwe derajat pangkat, wong sing sugih kuwi uripe kadang kala senajan ora kabeh. Kuwi uripe malah ora iso tentrem, uripe malah ora iso jenjem. Oh ngono. Wong sugih, wong duweni derajat, wong duweni pangkat. Arep turu ngono wae ndak kepikiran. Sesuk nyambut gawe, sesuk akeh kewajiban sing kudu ditindakake. Ngono ya, Mak. Arep bandane pirang-pirang kuwi yo atine ora iso ayem, atine ora iso tentrem. Mergo wedi nek kemalingan upamane. Oh ngono, Kosok baline no. Jajal saiki kowe ndelok ning pasar ngono kae. Akeh wong edan, akeh wong ngemis. Wong edan wae lah. Wong edan ke turune wae ibarate lemeke koran. Kemule ibarate ya koran. Ngono kuwi turu ritak ya wis ngorokno. Oh, ngono. Kuwi kena ditarik kesimpulan benang merah. Wong urip sing jenenge rejeki saka pangeran kuwi ora kena diukur nganggo bondo sing pirang-pirang, tetumpakan sing maneka warna, omah sing apik, omah sing becik. Oh, ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Kaya balik ana ing benang merah bengi iki Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncara. Mbak Sri ki asli kelahiran Procot Nganjukna. Oh, ngono. Mbak Sri Wahyuni, Sri ki sinden wit cilik ning kenalku ki malah lagi ning isi no. Dadi sadurunge aku mlebu isi malah ora kenal. Sri Wahyuni ki potongane kaya ngapa ora kenal no. Oh iya, Nek Mas Bima, Mas Bima kae wis kancaku runtang-runtung, kancaku ngalor ngidul. Oh ngono, wit semester 1 nganti lulus. Weh ngono Mas Bima Cahya Kuncara. Mas Bima Cahya Kuncara dadi wit semester wis kancaku maneka warna, wis kanca ngalor ngidul. Tirakat yo karo Mas Bima yo tau, kungkum bareng yo tau ning pengging. Ayo. Yo karo Mas Bima yo tau no. Dadi pengalaman maneka warna sing
wis tak lakoni karo Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncoro. Bengi iki awake dhewe ditangisi karo Mbak Sri karo Mas Bima, kanca-kanca ditangisi supaya melok-melok uyung-uyung anyeng kuyung anggone Mas Bima Kang Sarta Mbak Sri wis pinala kramakake. Wah ya wis mengucapkan selamat. Wis mau sore aku lagi petuk Mas Bima Cahya Kuncoro tak salamino. Oh ya, selamat. Ya, selamat timbak dalam aku ngono ya. Lah ya. Iya ya maaf, ya matur nuwun, matur nuwun. Aku ning kene ora iso paring tutur sembur uwur apa-apa, isaku mung donga. Oh, mung donga. Isamu mung donga. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi pernikahan antarane Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bima Cahya Kuncoro ing tembe mburine dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah fidunya katal akhirah. Iso mewujudkan ya kuwi baiti janati rumahku adalah surgaku lan ing tembe mburine bisa pinaringan kanugrahan wujude golek kencana ingkang bisa tata jalma wujude putra kang soleh kang sarta putri kang solekah kang bisa piguna tumrap nusa bangsa lan agama. Amin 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 Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku ora ana daya linangku kejaba saking Allah kang aku sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten andalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Yo. Hasbunallah wa
pagelaran ana ing bengi iki uga disiarke langsung ngono. Ya kuwi lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ngono ya, Mak. Kabeh para tamu undangan sing padha kepareng rawuh ndongake Mbak Sri Wahyuni, Mas Bimo Cahya Kuncoro. Ayo, ora mung penonton kang ana ing TKP, ora mung penonton kang ana ing lokasi. Ngono ya, Mak. Ning kabeh sing mamantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kabeh padha ndongake. Kang lagi dipologramakake. Ahli sufi mengatakan dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Ya, tamu undangane punjul kan wong 40. Iya, durung sing para sutresna budaya sing hadir. Durung sing memantau lumantar channel YouTube. Iya. Dadi wali pirang-pirang sing ndongake Mas Bimo Cahya Kuncoro Kang sarta Mbak Sri Wahyuni. Pancen kapara nyata. Iki pancen awake dhewe wis disambat wit suwe, Nok. Iya. Dadi awake dhewe gelem ora gelem ngeboti tembung saguh. Ya, eling-eling awake dhewe iki seniman nek wis kadung ngucap saguh kudu saguh samudayane. Ngono ya, Mak. Senajan iki sak perangane kanca-kanca awake wis mulai lerek-lerek, wis mulai error, no. Ya, anggota Astabrata. Sapa kuwi? Si adikku wedok Sinta kuwi nggih opnamele nggih Bu nggih. Oh mboten nggih. Mboten istirahat ning sakit. Ayo, kuwi ya lara. Wingi bare terakhir sing ngendang lara. Ayo, ning wis waras. Mergo ya wis kaya ngene, Nok. Seniman kuwi dituntut mergo pola hidup seniman kuwi ora sehat, melek bengi ngerokok banter, kopine ora leren. Iya ya, Mak. Ya sak bisa-bisa jaga kesehatan. Kowe tanggal 28 wingi ning Ngawi, terus ndek bengi ning Bojonegoro, saiki ning Mbak Sri, sesuk terakhir ning Sumbersana Lengkong. Iya, ora leren. Ki mau jane aku ya rada masuk angin, no. Iya, sore mula tangiku mung magrib aku lagi tangi. Iya ya, Mak ya. Ora apa-apa. Sesuk sik sak bengi neh, sik sewengi neh. Tanggal 1 prei kanca-kanca ndang adus, ndang keramas. Ya, tanggal 1 hari kelon sedunia. Oh iya. Iya. Tanggal 1 kelon ora guling. Iya. Iya, Mak ya. Alhamdulillah wa syukurillah. Ya. Iki ya saka kersane Mbak Sri wis dipilih dhewe Sri sing ngewangi sapa. Ya, apa-apa diurus mantene dhewe. Oh iya ya, Mak ya. Sak sindene sak apa-apane sing nuding Sri dhewe aku ora melu-melu, Pak Barok ora melok-melok, Mas Hirman ya ora melok-melok. Oh iya. Wis dadi kabeh pasrah Sri. Ya kira-kira sing dicocoki sing dijumbuhne ati kening Sri iki sapa sing dituding. Iya ya, Mak ya, ora apa-apa. Ning uga bengi iki dirawuhi akeh kanca-kanca senior-senior seniman. Iki untuk laporan. Ya. Seniman akeh sing rawuh, Mas Edu Caruban, Mas Wahyudon Jember, Mas Anggit Karanganyar. Ya, kabeh padha rawuh. Ya, ngestreni Mbak Sri Wahyuni karo Mas Bimo Cahya Kuncoro. Wah ya, akeh sing padha rawuh. Matur nuwun kula sampun dipun berkahi. Ya, awake dhewe rumangsa isih dadi dalang ajaran, isih akeh kekurangane tinimbang keluyane, no. Isih akeh ya kuwi perlu belajar dumateng para pepunden-pepunden, para senior-senior dalang. Oh ngono ya, Mak. Ning niate awake dhewe ora ana liya kejaba mung golek dulur karo menghibur para warga masyarakat. Ngono ya, Mak. Kanjeng Nabi wis nate paring dawuh, sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Oh ya, iya Mak, iya ngestokake dawuh. Ya, wis iki nawala akeh sing ditampa, Ya. Matur nuwun kanca-kanca seniman ingkang sampun berkahi barokahi. Ya, Mak, ya ngestokake dawuh. Timbang nonton kirik kerah, no. Ya, lu nonton awake dhewe.
ngestokake dawuh. Wis sing penting dengan landasan utawa dilambari prinsip asor tan anggunggung diri ngalah orang ngalap menang kebak rasa pangapura. Ya ngestokake dawuh. Awake dhewe sowan rene ora ijen no, ora ijen. Ki uga ana Mas Bagong Glondor. Oh ya, iki lagi perdana ketemu ya kuno. Ya. Daleme Palur Karanganyar tentram. Iya, heeh. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Heeh. Diaturi minggah ning pepanggungan sepote aja pleroki babaske praulayar. Ngono ya, Mak. Heeh. Monggo Mas Bagong ngancani kula ikut andil menyapa para warga masyarakat kang sarta tamu undangan pada malam hari ini. Heeh. Sepote, Cok. Ya, Ya, hi. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Bagong. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Cangi. Wah, luar biasa. Agak ke sana Mas biar saya dapat melihat wajahmu. Iya. Agak ke sana. Lah. Kok ninggur sindek. Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Piye? Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Lah nek ning kono nek masalah apa? Ora apa-apa kan kene iso dep-depan. Nah, bertatap muka. Oh lanang padha lanang kok dep-depan. Loh, kan ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu. Kula kan nembe sepisan perdana niki ketemu kali panjenengan. Alah pisan iki nek ra nggone Sri Pesek rong karuan ketemu. Ngono ya, Mas ya? Nggih. Oh iya, aku sajek dumblek ya urung tau ngejak sampean ya, Mas. Aku lho ndagel nggih nembe dalu niki kok. Kok iso lho, sampeyan dagelan kondang kaunang-unang kajora sak ndenging jagat raya kok. Alah lah kondang nek ra payu nggo apa. Lho. Wong ning YouTube ki aku sering lho, dalang-dalang senior pemuda-pemuda dalang mesti dagelan BT Bagong Glondor, BT Bagong Glondor. Lah ngono iki live streaming apa rekotan? Ya kirangan. Iso kirangan iki lho. Bakune nderek nang Uyung Adi Wedok. Adi Wedok. Wis kenal suwe ya? Alhamdulillah sampun wong Pesek uripe nang Solo. Dadi ya iki ya melu kados jenengan kala wau. Sambatan. Iya. Dadi direwangi pupuran laburan putih iki sambatan tetep. Sambatan. Tapi tetap tidak mengurangi semangat to, Mas. Tetep semangat, Mas. Arep piye wis tanggung jawab. Nek tanggung jawab iya ya kudu mangkat.
Ditembusi wis suwe napa lagek? Pangestunipun nembe mawon ya mergo ketok enek kekeliruan. Kok iso kekeliruan Ayo mbuh. Heeh, saku wae. Nggih, bakune nderek dedonga aku jane ndongake manten ki wedi, Mas. Loh, kok iso ndongakne mantene dadak wedi ngopo ndonga sah wae. Aku dhewe uripku morak-marik kok. Kok morak-marik? Halah, dereng krungu kabar po. Loh, dereng wong kenal petukan karo wonge lagi bengi iki lho. Bojo siji gondol kanca kok. Bojo siji Gondol kanca, seksine lho anggit wi. Bojo siji gondol kanca, Mas. Nggih, pangestunipun wah ngalami jen sik, Mas. Pun umum tak teng mriki pun. Nggih, rene tak rewangi. Aku mau anu lho sek. Ngetol lho sek. Nah iya. Nek ya alhamdulillah wong iki ana program diskon tol. Dadi ya kuwi apa kok diskon tol iki? rot entuk keringanan ki lho. Oh iya diskon. Diskon tol. Lah ya numpake tol kan diskon tol. Oh iya mergo munggahe sampean lewat tol. Oh, diskon tol iki untuk murah tol iki Mas. Iya. Alhamdulillah. Derek dedonga Mbak Sri sinten? Sri Wahyuni piye jare wis kenal iki. Ya kenal ya gur Sri pesek ngono tok. Malah nama lengkape rung kenal. Nggih, Sri Wahyuni. Mugi manjinga ora gur bojo manjinga dadi jodoh. Mergo nek bojo ki sok kala mangsa akeh sing misahke, ning nek jodoh sak patine ya kuwi jodoh. Oh, dadi bojo karo jodoh ki beda Mas ya? Nggih, bedane sithik. Nggih. Ugi ingkang mengkugati Bapak wau Pak Sodium. Heeh. Pak sapa mau? Sik to, aku yo rung. Aku yo entuk. Sadiun. Oh, Sadiun kok Sodium. Nggih. Kok zodium iki lho, Pak uyah piye? Pak Sandiun. Heeh. Mugi pinaringan sehat, panjang umur. Luar biasa. Karo nek karo Mas Bimo wis kenal urung? Alhamdulillah nggih nembe pindah ketemu nika. Calone niku pun calon lawas. Nggih. Niku kanca wit SMA Mas, SMKI. Lah nggih. Wong Mbak Sri wis gandeng karo Mas Bimo. Heeh. Nggih kula ndek kanca siji dalang unal-unul ngalor ngidul ijen. Sapa kuwi? Payur atau git kowe iki? Sik piye-piye balene? Nek Mbak Sri wis duwe bojo, Duwe bojo. wis dadi manten. Dadi manten. Terus Duwe kanca dalang siji unal-unul ngalor ngidul ki jane iki payu pora cah iki. sik to sapa ben ora salin tampa lho. Anggit sing kok Karanganyar kuwi mau. Oh, Anggit. Tetak larang kok gur wong nggih nguyuh tok to Anggit. Lho iya. Mas Anggit yo santai kok Mas Anggit niku. Nggih tak kira aku. Bakune iki gocek. Jenengan nggih dereng kanggo to? Lho, durung lho. Wis gampang nek kadon jenengan ki ibarate akeh sing ngenteni kari milih-milih. Nggih, wong kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe. Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nggih nguyuh tok. Ya malah apik om. Nah nggih, durung kampun wong wedok belas kok Mas Bagong. Iya alhamdulillah. Alhamdulillah. Percaya to? Percaya. Percaya kudu percaya lagi bisa ketemu lagi ketemu kok aku maido malah dadi geting neh. Nggih, percaya. Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika, sapa sing muni gak sapa? Gak. Sing muni gak bantermu sapa Gak sing? ono kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal gak saiki. Oh, Ramunine gak kabeh kok. Gak ora nate ndak. Jenengan mboten lebu. Mboten lho. Niku ibu kula. Sinden nek sedakep jan kaya Bathara Guru. Tangane malah papat. Tangane malah papat. Nggih. Tapi nek teng Nganjuk jenengan teng Nganjuk niku pun sering napa dereng? Nggih sering, Mas. Oh, Lewat. ya anjinge. Lah wong takoki ning Nganjuk sering urung sering lewat. Maksude tanggapan piye? Alhamdulillah nggih arang-arang. Arang-arang. Ora ketang setahun pisan. Heeh. Iki nggone pesek, sumbir nggone sapa neh. Heeh. Ya sok Mas nek kapan-kapan kapinujon aku duwe tanggapan ngono. Nggih. Tak ngejak sampean. Alah pok kanggo wong jenengan iki dagelane her-her kabeh kok. Herer apa ngono ning malah arang go dagelan kok Mas? Nggih. Heeh. Jenengan wayangane bergas gayeng agi ngarepane nanyak wis ngguyokke wong. Nyapa lho? Oh, kae mau tabane kleru ya. Guyune ya mau. Ora terang ngono. Bakune jenengan nggih sehat, panjang umur. Heeh. Laris. Amin. Payu anggone mayang. Amin. Iki seniman-seniman sing hadir ya akeh, Mas. Kathah. Sapa sing wis ketemu sapa ae sampean? Lah niki komplit Mas-mas niki saking Jawa Timur enten, saking Jawa Tengah wonten. Weh, komplit seniman melumpuk iki. Melumpuk wong ora tanggapan kok.
Ya ora Mas, jane enek, kabeh wi isi tanggapan kabeh jane. Nggih. Nek dibuatalne kabeh mergo pengen jagong ning Sri. Wah, elok lho. Elak kok, wong sugih-sugih kabeh niku. Wong jagonge kok batalke tanggapan iki lho. Nek Sake ampuhe mantene apa? Ampuhe mantene, ra ampuhe Sri niku mboten Ah, saged. nggih kandhane kok. Luar biasa. Nggih. Niki selain sampeyan yo ngajak sinden-sinden Nggih. dan Mbak Yu saya dari Kediri. Oh, nggih. Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Nek karo Mbak Prigel wis tau ketemu apa durung sampeyan? Pisan gitu ya. Oh pisan. Pisan. Heeh, ning ki ketemu meneh. Temu meneh. Ning Sri. Nggih. Ya saiki di anu ya dikon ngadeg ya, Mas. Nggih, ya nduk nek lungguh suwe-suwe wong wedok ki nek bengi-bengi ndak kelet. Piye? Piye? Wong wedok nek Wong piye? wedok nek lungguh bengi-bengi nek kesuwen ndak kelet. Jarike iki lho kan saya kemringet to ngono kok. Nganu nyelempit ngono ya. Awat terus mbok de iki grajaki klet ra ya. Tapi niku anu lho. Nggih. Mas Bagong. Pripun? Nganu to, mbladek ta Sabrata. Nggih. Wisi pira iki fulan iki. Ning kuwi bubar sineme sing sehat walafiat ora lara blas malah bubar lho. Nggih. Mergane Yo mergo mbuh sempuh ning mantek, sepuh ning mantek. Liyane dodok do ngri-ngriken kabeh lho kanca-kanca kuno. Ning malah sepuh iki malah asepe ampuh. nggih, pomo kendaraan model tuwa ki ya nganggo persneleng. Sing nom-nom iki tanpa gigi. Matic. Dadi pomo numpak ya penak sing tuwa, Mas. Lho, kok iso penak sing tuwa? Numpak Matic bendina numpak ora tau nglebokke lho. Numpak iso. Wangsaku. Mbak Prigel kon jumeneng. Nggih, Mbak Ayo Prigel. sepati cah. Ya, Plit yuk. sangune. Ya. Hey. Oke. Jian. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam Mas Akbar, tak salaman sih. Salaman sik no. Ngono aku suwi ra petuk Mbak Yu ku ya. nggih. Sehat ya Mas. Sehat lho kira deloken ta. Alhamdulillah. Cah cilik suarane banter ya. Lho gumi kok Kok iso cah cilik iki lho. kok iso cah cilik? Modele cilik ngono lho. Kok suarane banter. Banter niki bantas kok suarane. Kaya ngene kok ya bojone betah ning omah. Lho. Loh, Lho hubungane apa? hubungannya apa karo Klek. aku ki? Kleru sutik munine bianter ora ya keweden. Ora. Ora bojoku sayang karo aku. Iya. Niki ambak jare sampean cilik niki putrane pun kalih lho. Wah. Arep telu jare Mas. Lho, arep telu to? Nggih. Ya wis ngundang dipapatke sisan ya. Heeh. Sampeyan kok nggawa ingon-ingon ngene iki bareng. Kok iso ingon-ingon. Niki sing beto Mbak Sri. Oh Mbak Sri. Aku dadi ra ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa kula niku mboten ngerti. Oh, sampean mancal iki Mang Mas. Ya wis diarani mancal ya kenek, diarani napa ya kenek. Rumasane ngarani wong kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut wuduhe ya. Hei! Aku malah wedi gudi lho Mas. Ingon-ingon. Padasane cilik kaya. Ah cilik olak mili. Mbok kaya aku. Piye? Ya rada gedhe lah. Ya Mas Penyapa-nyapa. Akbar, Pak D Bagong. Ya, Nduk. Alhamdulillah dalu menika saged kumpul nggih Kumpul. kanca-kanca seniman, seniwati wonten dalemipun Mbak apa Dek ya? Sri kelahiran pira ya Mas? Sangkatan sama saya. Berarti Dik 2000. Nah, Padha karo aku berarti 2000. 2000 sama. Kok neng daleme wong genah neng dalan ngono kok. Wong daleme wis jero kono nggih numpuk beras wis keter kok. Ya tapi kan sing duwe omah Sri ngono lho Pak D maksudnya. Ngawur Pak Dik D anu siun kok. Hah? Pak Emo sapa to jenenge? Pak Sadiun. Pak Sadiun. Iya sampean ki kok Pak gak. Sadiun kok. Lah Pak Sadiun kan duwe anak jenenge Sri. Sing duwe anak kuwi Ibu Siti Komariah.
Kok iso? Sing duwe anak yo karo pake no. Halo, apake apa ya mboke meteng wae pake melu meteng. Lho. Ya ora tapi sing meteng kan ya ibuke. Melok urun. Urun lah ya gur nggih tombo kesel jane iki. Apa anak-anak. Ditungake ya Mas Ah, Akbar. Dongakno Mbak Prigel. Mbak Sri dan juga Mas apa asmane? Bimo. Mas Bimo. Muga-muga dadi temanten sing kakeninen ya Mas. Amin. Nang diparingi momongan putra Amin. putri soleh ugi soleha. Amin, amin. Mbak Prigel ya disambati ditembung karo Mbak Sri ya. Oh yo gak iso aku disambat. Biasanya aku ning jaba 5.000 ya Mas, misalkan. Ning jobo 5.000. Misalkan Ning kene piro? umpama Sri yo aku yo 8.500. Lho kok malah larang? Lho karo koncoe kudu luwe menghargai to. Sri tanggung jawab Sri. Mbak Prigel pokoke 8.000 aku piye iki nggo nasibku? Ya kudu ngono. Kowe Tak larang sambatan nih. apa tanggapan? Aku mbok sambatan mbok tanggapan wong aku Lah iki hitunge gak genah malahan. Hitunge ra jelas kok. Oh dikirimi undangan mangkat ngono ya aku kok. Oh ngono ya. Heeh. Dikirimi undangan nih sampean kon teko rene tok. Lah nyapa kowe macak? Lah gini kok ora kon bali aku macak. Lah piye pemurung tembang wis Sri tak bali ya. Aja. Aja eman-eman. Eman-eman. Iki dolanan cah cilik-cilik ki lho lucu. Nah, Timbang didolan tak cilik-cilik mbok-mboke sing didolan. malah mbok-mbok ya. Mbak Prigel, Eh. niku juga hadir banyak kanca-kanca seni. Anek cintaku Mas Badar. Sampean kok bengi iki prayu ora dosa? Nggih. Mas Badar niku sakniki sibuk. Wis sibuk? Nggih teng Solo dados dosen. Nggih. Oh gitu. Jadi Tonggo kalih fokusnya kula, nggih. mengajar. Nah, Dalu. fokusnya itu mengajar tanggapannya namun di refreshing nek niku. Sing dalu Mas Iya, Solawat. alibi to, Mas. Mas Solawat ya rawuh. Mas, Solawat. kok Mas Solawat endi? Badar iki mlebune Solawat. Mas Solawat pancen yo keluarga lho, Mas. Ah, nggih. Badar Yo niku nyeng kuyung ta ya. sibuke teng Solo dados dosen teng ISI. Nggih. Jenengan Langganan kok- kula niku lho Mas Sandik Bangjo Skarpate. Scooby-Doo Mas. Mangsaku kok banyak juga selain Mas Badar sing wis kenal sapa Mbak Prigel? Mas Badar tok, arep Mas Obi. Kalau Mas Obi wangi genter kok. Mas Obi ki krune Astabrata duk to? no. Enak tapi begini lagi ketok. Hekene kok ora meyakinkan. Kok wong heke kok ora percaya awake dhewe. Dek mek tinggi anu pergantian ngono ka lho. Ya wis dongake wae Nduk Mbak Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung ya Mas. Harus no, Iya, harus. Ya sare manten anyar kok nonton wayang. Ya ora, Ya ora. dikirai manten pertama nanggapne wayange dikira nabu kono arep turu piye? Lah mbok menawa. Masa kowe ngono. Lah ndi nyatane ya ora ketok. Lah mosok turu tabuhi sengguk-sengguk ngono ya ora Oh lah penak. kae lho Dik Sri. Ada, Ayo tadi kene. nonton Kene, Dek katanya Sri. yo. Heeh. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus sapa sing dalang? Ya juga mesti kudu rene. Dalang aku. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, enggak Mas, disepoti Mas. Cedok. Nah. Hati-hati Mbak Sri. Mas Bimo Mbak Sri mbok jumeneng to Mas. Heeh. Sing di omah lungguh aku merkewo malah. Bimo karo Sri, momo digawekne fanbase no jenenge Bisri. Tasmu kuwi selehno sik arep bayari kok yahene. Engko. Kok pedemen sapa sing arep bayari iki lho? Lah nggawa tas iki. Kuwi tas BCA-an kuwi kok bayari. Alah rasa dicopot wong sing di omah kok. Dipegangi mic. Mike cekelen. Mik Mik kabel kae lho, Sri, Sri. piye wis nyekel mik Bimo rung. Piye to Mas pertanyaanmu Lah ki? ya Mas Sri mik iki lho. Ya. Ketok cantik, Disapa. ketok bagus. Sing dalu Mbak Sri.
Nggih, wilujeng Mas dalu. Bimo. Nggih, wilujeng dalu. Wah, iso omong jebule. Lha rumangsamu ra iso ngomong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bimo iki. Iya. Nggih, pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih seneng bunga. Bungae senenge? Senenge nggih pun sah. Oh iya. Nggih, ngoten. Nek sahane pemarem to, Sri. Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Ngaturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca sing wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak pesinden, mas-mas, Heeh, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung teng acara pernikahan kula. Nggih. Kula mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sambatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek mantuk nggih mboten usah salim napa-napa. Gong yo mulih, Gong. Mulih, Gong. Kowe mangkat ratu tol, aku Solo tol kene mangkat mulih petakus lho. Kok tole kat mau dibahas terus to tole. Bahas no kowe gen ngerti kok. Pira? Tole pira? Tali Mulih. saiki Karanganyar Solo ki 198. Lah iya. Ping pindho. 400 to mangkat. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo sopir ya ora iso mlaku dhewe treke. Ya berarti Ora, 750 totale, Mbak. Iki gur gegojekan. Ijing. Kok ndak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Tolmu dhewe pikiran. Mas Bagong. Nun. Seniman kok cerigis to. Pripun? Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya rusak, to. Mas. Dremes ki sapa? Sing ikhlas iki kaya aku kuwi lho. Blas ora ngetok anu Sri ora mbayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho. Malah becek ning Sri. Cuma iki panggung terapku. Oh. Nah, dadi nggur nyewa ki tok. Ya Sri aku ya. Padha ae, lele. Lagi iki lho. Panggung terot kok nggawa dalang ya lagi. Kok godalang ya. Anyar lho ki tak nyari ning. Anyar iki, Mas. Tak nyari ning Sri panggung terapku. Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Lek Bagong. Ya, amin. Amin, pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak pira? Loh, ki perlu dibahas loh, perlu Iya. dibahas itu. Kok dibahas? Mbak Sri Pira, sampean pira. pengen duwe anak pira cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Lah loro nek bojomu urung trima. Lah rumangsane wong wedok sing gembol kok manut sing gawe, manut sing gawe. Wong lanang Sampai ya. wong lanang penak. Gua Kepenak gawe apa? tok. Lah sing wedok gembol brojol ngemiki. Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. Kok iso? Tetak iki lho sepisan tok. Sak lawas urip. Heeh. Ayo. Sepisan tok. Kowe ngomong rekoso, ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Kula bolon jenengan. Rekoso lho Mas, walaupun loro ki ya rekoso lho Mas. Sopo omong wong lanang ki kuat? Wong lanang nggawa ndok loro disunggi karo manuk. Iki ra disunggi ngawur iki. Gondol dhewe kok. Kok iso? Nggawa padasan Wedok iki rekoso lho samu kok sia-sia kowe. Wis ngomong apa? Ngomong apalagi? Ayo. Pengen duwe anak loro. Dua anak piro? Nggih. Sharing karo Mbak Prigel lho, dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2. Iya. Saman Mas. 2 apa, Mon? Berarti papat. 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 Aku loro, jam loro. Loro papat. Kandhane yo manut sing gawe nu penak-penak. Aja gelem manut. Lah nggih ta, kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Ya kene Eleh, gayamu tenan ora? Lho, iya, iya. Mengko kowe sing nyusok-nyusokne. Ora ya. ujug-ujug. Wong itu saiki medeni ya. Ujug-ujug lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jodoh. Ngono wae dalangmu lali rawo ulemi wong iki streaming. Pak Sri Susilo Tengkeng. Heeh. Akeh sing jagong Mas tapi. Nggih, sampun dugi wau siang. Pak kelelur. Nggih, Pak Kelur sampun dugi wau, nggih. Ya iki tidak adol lek misalkan Mbak Sri karo Mas Bimo iki gak nyanyi ya Oh, Mas. mboten usah ini wakilkan adik saya saja. Sapa? Tio. Hah? Tio. Tio. Kok sing rabi kamu Sing lho rapi Sri? kamu lho. Oh, ini suaranya habis. Seso. Aduh, habis sekali ini. Tidak ketang satu lagu ya Mas. Tanyakan pada penonton. Mbak Prigel. Penonton nyun sewu menika Mbak Sri nyanyi setuju apa tidak? Loh. Santai wae. Wis sing penak-penakan lho Sri. Heeh wis. Tahlil tenang ora wae. apa-apa wis. Lha kok tahlil Suara to entek Mas? ora masalah, Nduk. Oh, ngono. Wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa.
Ngesus tok ora apa-apa Ngesus ya. suarane habis iki bar bacutan. Dek wis bacutan lho Mas. Sama rasa rendang nyusul Nah, aku Alah, alah. cek menikmati masa muda sih. Oh, kono wis DP. pangkah ngono. SDP. Ndang nyanyi apa? Salah gue Sri. Salah gue. Wis kudu nggo tolak sumpah. Sing duet ya. Sing duet. Derek mereka mawon. Waduh. Iya wis sing nyanyi ben kene jambu alas aja. Oke. Aku oke. Jambu alas. Iya, maksudnya kan duet. Ora akur. Cinta tak terpisahkan ya. Mas Bimo, kowe iki Wonogiri. Cinta tak terpisahkan ya. Wonogiri iki lewatmu ki waduk Wonogiri kok nembang anti ra iso lah ya kebangetan. Iya, jan. Wong waduk Wonogiri genah kafe oke kaya ngono. Kok iso kafe? Mas aku sama ting-tingi sik, tak bawanane sithik ya. Oh, bawanan sithik, Ya, bawanan sithik. ben karo diskusi apa lagune? Niki lho nyuwun apa iki jane kok rewel ae. Ndang ngomong. Urung apa-apa wis rewel to? Bim. Mboten, mboten. Bimo iki Pelok. Bimo iki kancaku tirakat lho mbiyen. Oh, kancaku tirakat. Mbiyen kungkum ning Cangkeme. Kok beda karo diomongke Bimo. 66666. Dalange kancaku tirakat ya kancaku neng Bekonang ngono. Pangkur. Iki tembange kagem temanten ya Mas. Harus, heeh. Kangenku tanpa upama ya Mas ya. Ya. Untuk maju. Maju. Sing lanang ganteng, sing wedok pesek. Ora Pas. masalah wong pesek malah dawa umure. Kok iso ngono? Ambekane ngirit. Sri, kengko anu ya. Pripun? Bare ndak isuk-isuk ya. Iya, manut Ya. ku lho. Sip. Ya. Janji lho Sri ya, aku bar limbukan balik lho ya. Iya. Wis jeneng kancane aku kantek goro-goro. Alah engko tak kancane nggon YouTube. Akeh tunggale. Selamat berbahagia. Allah. Allah piye to? Kan ya apik. Kayak kiroat. Koyok kiraat. Apa-apa kok ora beneran. Saman mangkat lho wis gak bener delon rupamu. Ora bener wong Bagong kok apa kon dandan bagus. Kok dadi cakil. Ya. Ya. Kang Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri. Duit karo sampean Mas Sabar. Kok aja ngene iki to Sri. Aja to. Sampeyan nes. Mikmu kuwi lho aja wedo kok tedak-adak marai bengung. Kamu aja. Kamu aja. Kayak latihan deh iki lho Mas. Ah. Ngenteni to. Menempuh hidup yang baru. Menempuh hidup yang baru. Ya. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga. Penting itu. Iya. Menempuh hidup baru membina rumah tangga. Nek wis pernikahan, wis menikah kuwi nakale dilereni. Wong iki ra nakal kok Napa? beling kok. Padha ae. Ada sithik. Semoga kekal berlimpah berkah selalu. Nah, semoga berlimpah berkah selalu ya Mas, baik rezekinya maupun rumah tangganya ya ta. Lho Sri iki hebat lho. Piye? Sakliyane nyindirin juragan Brambang lho iki. Bos, Brambangnya di CEO to iki. CEO Brambang. Didol nganti tekan Solo, Wonogiri. Oh, alah berarti Ora ya. apa-apa. Berarti ya ngapusi Sri. Nyapa? Ngomong iki lho, brambange tanggaku kon ngedolke nggonmu dhewe to kae. Ngene dhewe. Elok brambange Sri tanpa rambut tok. Masa Mas? Tegese tanpa oyot-oyot kae lho, resik. Kayak apik brambang. resik-resik Ah. ngono, Ra gede-gede. ngandel teko Mas Bimo. Oh, Mas. Brambangnya Sri piye Mas?
Apik. Apik kowe dikeki. Gah aku. Ya. Cepat diberi momongan. Amin. Putra putri yang terbaik. Ayo duet berdua. Wah, wes duet ta wong loro apa lagune? Apa neh? Cinta tak terpisahkan ya. Heeh. Masa urung-urung sida rondo. Aja toh. Lah ya. Cinta tak terpisahkan aja. Apa? Apa liyane? Marek wis. Repe apal to? Sing kompak apa? Berdua sing kira-kira chemistry-nya itu kawin. Oh ndak pundi wi lho. Rondo kempleng. Aja kok urung kok rondo. Apa ya Lah kok ndak pundi? Bir iki Kita Sri. ngekeki masukan kok ya rondo kempleng to Bir. Apa ya cinta tak terpisahkan? Kita tak terpisahkan Jek Mbok ya lah kok iki kok rondo kempleng. Apa iku repe Mas Bimo kan apik banget. Piye repe piye? Nggonku iki aja nggo dolanan lho. Kok iso ngono? Apik. Ya bene to dinggo dolanan kok. Dah, apa? Cinta tak terpisahkan. Oke. Duet mau Mbak Sri Ayo Mas dan Tris. Mas Bimo, monggo. Dadekke. Sing ro. Ya, saya langsung turun aja ya. Ya. Aku lanjut bobok dulu ya. Iya wis. Anu pap ya. Malah jaluk pap. Engko sampean ingin. Nah, iso, Dua. pap. Terima kasih ya Mbak Sri, Makasih, sehat Mas selalu Bimo, panjang Mbak Sri. umur, Mas. Siap. Oke. Kowe mosok langsung mlebu kamar Bim. Iya, orang nonton sanggitku apik lho iki. Iya. Arep mlebu kamar iki wong kamar isine we. Lah iya. Gula teh beras sayuran kok. Mbak Prigel. Ya. Nembang Mbak orang. Iki lho permintaan banyak Apa? jenengan. Duh, tenan. Ini permintaan terbanyak podang kuning. Podang kuning. Sik tak waca ya karo maca-maca ya. Ya. Tak sambi. Heeh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Sangidun. Gelap Sayuto. Sangidun. Modene jenenge rek. Sangidun. Mbah Sangidun Gelap Sayuto. Nggih. Badhe nyuwun gending podang kuning. Mandhapipun Samboyo kali Gubuk Asmara. Semenika salam budaya kula ya mirsani saking Bagor Kulon. Lalap cipir sambele bawang, ayo ning kampir delok wayang. Ya, guyangan dalane Guyangan dalane jembar, wayangan dalange Ki Akbar. Arem-arem isine duren, mugi ayem tentrem Mbak Manten. Gawe diang bakar telo sing nanggap wayang panjang yuswa. Gawe diang pinggir kali sing delok wayang lancar rejeki. Amin. Mangan gudeg ning Gulo Yogya, Mas Bagong endek panjang yuswa. Amin. Nyuwun podang kuning ya, iki podang kuning neh. Manuk manyar mangan lendeng. Manten anyar mugi enggal-enggal meteng. Amin. Kok manten lanang to? Manten anyar. Manten anyar ya. Setia tuhu ki uga ana karo Sido Asih mengko ben dipinangkani. Saka FMA nyuwun langgam resepsi. Ya, ben pinangkani. Ayo podang kuning apa gubuk, Mbak? Podang kuning mawon. Podang kuning aja ya. Bawa Nana ya, Mas Bagong. Ki arep bawa jare. Oh iya no. Insyaallah ngapal. Iya, Bawanana Mbak anu Mas. Sing bawa kaya budhek kae nentingi bantere. Kuwi jenenge teteh. Kuwi jenenge semangat. Nadyan wujud temong peksi. Suarane kok ya apik ya. Apik mbekunang. Weh, bungane apa? Terus Akawetang lining pranto alus manis tur merak engko bar Mbak Prigel nembang podang kuning anu seniman-seniman sing bareng rawuh kon munggah ya Mas. Nggih, nggih. Terus Kathah. Wis suwe nggon kula lono goleki
si podang jenat. Ayo dari gantian. Kondi. Hiba bunga ing atiku. Ya, Nanding bisa dadi ombo. Tombo. Tombo ta? tombo kok. Ombo kaya sampean. Sakwa. Terus Nanding bisa dadi tombo. Mbak Prigel request piye dilanggamke apa jaranan apa langsung ndandut apa seragenan? Langsung rame pokoknya Mas. Oke, wis manut kanca-kanca ya, sing rame. Heeh. Yo. Yuk, buka celuk coba kaya ngapa Mbak Prigel? Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggolek ising tak sayang ubeng-ubeng diterangonku ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang menso ning ngepang kekacangan tak rintik saka
Rembang kekancanan merimpit saka sarmingan cewek ngalih pencokan tak suwon bak penjengit podang kening agawe pikirku komeng seleret direng tak sawang tambah manise ibu bungayen kelakon nyanding selirane urip bakal hatiku kekiwalian yen si podang ngandutut hati kepranan Pak Prigose. Matur nuwun. Makasih terima Mbak kasih Prige Nek duduk Bagong, dulu. Mas Akbar. Pripun, Mbak Sri, Cange? terima kasih ya. Anu, kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah teng panggung niku kanca-kanca seniman Monggo Mas Badar, pen Mas minggah Anggit, bareng. iki Mas liyanipun. Nah ya, mboten ngirangi raos kurmat kula dumateng kakak-kakak. Sedaya. Monggo, Mas Nggih, Badar, ben ketok Mas Anggit, raket sedaya supekat mawon. anggone seduluran. Heeh. Teduk ya. Monggo sedaya. Tok.